Mas Bahlil ganteng. Kurang Mas Bahlil Apa? Mas Bagong ganteng. Nah, mending ngono. Buah apa yang paling manis? Wedi. Ya, mbokku darahnya tinggi tak kene ning gone. Oh ya bareng karo kok. Sampe nek sampean golek bojo sing kaya Gus Dedi lho. Ora, enggak. Lah nyapa? Ayo, Cok. Ayo. Digarap sing rame, Cok. MBK. Ojo MBK meneh. Ya kudu diganti to. Oh apik sing rame niku lagune niku lho. Mangku. Disepoti sik. Cepet ya Kanggo. Sugeng dalu adikku Cahayu Niken. Selamat malam, Mas. Mas apa iki? Broto. Iki lho. Oh, Mas Adi. Mas Adi. Mas apa? Adi. Mas Freddy ya. Mas Freddy ya. Lali ora tau dijak tanggapan. Sik ta. Piye, Mas? Padha mergo ki mang aku yo lagi iki tanggapan sing anu. Oh, pagi iki deh. Oh ya maaf ya. Aku bendina ki wayangan jane. Betina nggih, Pak. Bendina ning wayange wayang londo. Sik lho, wayang londo niku pripun? Wayang londo ki sing bentuke kotak, yo enek joker, enek Oh, alah ceki to berarti. Lah ya. Mengke kula duduhi apik apa? tetetan. Tetetan. Jadi niku nomor angka Gampang. Kuwi larangane negara, uga larangane aku. Ora oleh. Pak titip ra apa-apa. Ngawur. Nggih, pripun? Ya, Mas. Ngaturke napa? Ngaturke napa, Nduk Cahayu? Nggih ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kagem para pamirsa ingkang sampun mirsani teng mriki lan ugi mirsani dateng live streaming. Iki acarane apa, Mas? Live streaming niku Acarane tasyakuran apa kuwi jenenge Mang? Santunan Mapak Suro. bulan Muharram. Mapak Suro. Kali santunan anak yatim. Karo Santunan anak yatim. Nggih, mugi-mugi kagem desa Dusun warga warga dusun Sumanding Semanding Desa Sumber Mulyo Desa Sumber Mulyo Ketan Macan Kecamatan ya Ketan Macan apa aja Kecamatan Jogoroto Jombang Kabupaten Jombang. Wonten daleme Gus Dedi. Nggih ngaturaken mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan panjang umur. Amin. Mugi pinaringan berkah barokah. Amin. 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 Wis lah, pokoknya dengan sing apik-apik wae. Oh ya. Laras. Laras. Terus bengi iki ngaturne apa, Nduk Cahayu? Bawa aja. Bowo. Ya. Ya, bowone apa? Tentang gula. Wah, Dandang masuk. Bawa tantang gula. Dandang gula. Dandang kuwi apik lho, dandang Iki niken klangenane sing klasik. Klasik kan iki. Sambung wanci dalu. Wah, iki cocok. Aku blangkonan ngacak ngene, iya pake lah mending ngono. Mantrayo persis kok. Lah memang sak kerandah apa mau penting lho ya. Ngene iki pomo melu ngono men. Luar biasa aja memang keluarga seniman tradisi ngono. Mulai teko romone ya dalang. Putra-putrane ya enek sing dalang, enek sing seniman tradisi. Dadi wis luar biasa ngaten. Tukang sane ndi kita? Ya. Gendere ra dibanterne mawon. Mas anune ra di Bendere digedhekne. gender. Pam
mau bicara-bicara apapun gitu sepatah dua patah gitu kamu diam aja, kamu di situ ditanggap loh. Aku menikmati suara. Iya menikmati ya boleh, tapi seharusnya kamu itu harus bicara gitu loh. Harus bicara. Kata-kata itu kalau kamu ya lah gak usah. Aku pikiran suwi. Omongi gak mandek enek Kepiye kek apa piye kek suarane apik kek apa piye kek. Suarane apik. Broto Trengiang. Terngiang aku teran. Brandeni maksa Ngene iki ditanggap 300.000 napa ya gelem sih. Oleh sih. Piye? Oleh tenan? Oleh. Asli. Oleh. Kado aku semangat ya jarene. Melo elektron lho. Jebol nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa Ayo to sambung rasa. nanging wanci dalu Ini kita sambil ngombe kopi karo rokokan kretek enak. Apik suarane. Iya. tan ana ingkang rupeda nyuntak tresno senadyan mung srana piranti gambarmu Niken ki ndelok kahanan. Nggih. Ya. Nggih. Asok biasane yen to ana campur sari ngono ke apa jenengmu goyang tretek. apa lah yang tretek Apa enak to, Mas? Apa kuwi? Goyang tretek napa? Apa jenenge ke apa? Goyang pargoy. Wong yo dadi ki aku kurang anu nono. Tretek lak tayub ngono kuwi. Kaya Nek yo apik lho. Nggih. Heeh. Apa kuwi lagumu sing kekinian ditretekne kuwi lho, Nok? apa mas Hah? Lagu sing pundi? MBG niku. MBG neh. Niku ya kekinian lho, bocange. Lah kuwi yo enek neh lagune anakku wedok ngono. Napa? MBG kan ngono. Ah, nggih. terus pone Terus piye, Bang? Kemana-mana. Mas Bahlil ganteng MBG. Ora Mas Bahlil Lah kok. terus. apa Oke. Mas Bagong ganteng. Lah mending ngono. Bagong ki sapa Mas Bagong ki sing ndi Bagong sing mang Mosok ganteng. ganteng. Yo lanang. Lanang po. Yo separuh lanang separuh ora. Kurang akeh saiki jadi-jadian. Lho niki luar biasa. semangat ya, Nduk. ya thank you mas Sampeyan diranti warga masyarakat Semanding, Semanding, sumber mulya. alhamdulillah Dan penuh dengan bintang malam hari ini. Wah, Inggih luar biasa niki perang Matur bintang. nuwun dumateng Gus Dedi. Gus Dedi. Gus Dedi. Dedi kan mengke
nyuwun donga kalih Gus Dedi muga-muga tambah muncer neh. Amin. Jenengan terkenal ning Indonesia, luar negeri, wis ndoke luar dunia barang terkenal sampean. Wah, wis Amin. pokoke iki los terkenale. Lah terkenale los nggih. Paijo yo pengen terkenal nduk. Iya. Niken. Hah? Paijo kuwi lho lore sampean yo pengen terkenal. Nggih niku sampun tercemar, Dik. Tercemar. Jarimu pengen tercemar apa terkenal? Terkenal ya ben kaya cacah lho. Oh iya. Kaya nduk niken iki. Nggih. Ya. Wis iki pengen ngaturne apa maneh? Aturin apa malih? Apa maneh? Dih, lah iya toh. Ya, Masa manet siji aja. tok? Pokok JMBG. Enggak, tadi aku sudah 2. Masa sih? Dua bawa sak langgame mau loro to. Oh, dihitung loro ya. Kuwi tunggale wong Ora mangan toh? sak ngendoke. Oh, kuwi ora dihitung ya Mas ya. Ayo sak masa paket. ngendoke kon ngitung. Ya. Apa ya lagunya apa Mas? Sing meriah banget pokoknya. Sing enek goyang-goyange, enek ngebor-ngebore, enek bledos-bledose pokoknya. Apa? Ngopo bedas becon. Apa ayo kira-kira sampean apa? Napa request-e bocange napa ayo? Lho apik kicau mas. Lah kuwi lho Ico Mania lho wah apik malah. Wong ngarepe masjid. Ya, liyane sing luwih wancane. Ben Ya. karo Ijal Mas ganti musik. nadane. Heeh. Heeh. Apik iki musiknya rame gitu. Ora rame lho campur sari apa jenenge? Campur sari. Bagong musik. Ya. Iya kah? Iya. Bagong musik. Bagong musik kenapa diberi Iki nama Bagong? diwenehi apa sing rada dangdut-dangdut sithik apa? Oke. Iya, ada. Sumanding. Sumanding. Wah, apik suara. Bersama campur sari New BNW. Iki Gus BMW, Dedi, apa Gus iki Dedi BMW? katuran munggah. Wirawiri. Ngoten nggih. Gus Dedi Gus katuran Dedi nikah. katuran munggah. Siap. Wah, cocok. Saiki to Mas. Gak apa-apa ya. Ya sesuk-esuk bar subuh. Gus Dedi ben munggah. Iya. Nggih Pripun? ketemu ngoten no. Boleh. Nggih. Nggih. Jembatan Pripun Gus Dedi monggo katuran munggah Gus Dedi. Kersane wonten Gus, regegne Gus, monggo, Gus. menika. Nah, monggo Gus Dedi. Nggih. Sepote anu Sepote Gus Dedi. Gedege Gus Dedi kendeng apa ganteng? Ganteng. Wah, iya ya maaf toh. Ah. Ya kok iso kepleset bener. Ayo. Gedege Gus Dedi ganteng. Buah apa yang paling manis? Gus Wedi. Gudi Ya. Gus Dedi ya Gudi. Lah Gus Dedi iki kadang ya gede. Nang tuwek kedelinan. Sugeng dalu Gus. Genduk. Nggih. Wah, luar biasa. Oh menika Gus Dedi. Nggih. Sugeng dalu Gus matur mbah nuwun. Eh, Nggih. Badhe ngaturaken punapa dalu punika. Gus Dedi matur suwun. Nggih Gus. Rawuhe panjenengan ugi sedaya Mbak Prigen, ugi kanca-kanca sedaya. Nggih. Ugi sedaya ingkang rawuh wonten mriku. Salam hormat saking kula Dedi Rahmat Hidayat nggih. Siap. Hanya rasa sangat bahagia kula niki hari ini bisa Mbak Niken bisa hadir wonten acaranipun santunan anak yatim. Nggih. Ugi memperingati 1 Muharram. Ugi sangat matur suwun dumateng mbak-mbak, nggih Mbak Priger sedaya, Ibu Sinden, Adik Sinden, Bapak Dalang, Nggih, matur mbak nuwun. matur suwun ugi warga sedaya Sumbermulya lan sedaya warga Kabupaten Jombang, nggih. Niki mboten kula niki sponsor, nggih. Sinten mawon menawi ada keluhan apa mawon lak sampun mireng sih bahwa pengobatan wonten Gus Dedi untuk kemaslahatan umat. Tidak ada pembayaran nggih. Gratis Gus. Tapi enek antrine suwi nggih. Dadi sing sabar nggih pasti diobati. Dadi yang artinya lah ngobati napa mawon Gus? Keahliane napa mawon Gus? Nggih. Terutama kagem panjenengan sing gak ada sakit meripat, sing gak ada kuping tuli, nggih. Sing gak ada dulur tunarungu, nggih.
sing ada penyakit migrain lan sing ada penyakit non medis. Nggih, syarate niki panjenengan kedah sabar nggih. Kedah sabaran niki antriane sampai 2028. Oh, ya kok dangu sangat, Gus. Nggih, niku pun sehari niku sampun 150 orang. Oh, jadi mboten saged ditambah malih. Tapi monggo ditambah malih kula sing semaput. Ngoten nggih. Monggo Mbak Niken. Gus Dedi badhe ngersakne tembang. Nggih, Apa Ketok aku iki arepe aku lah asal tangklet, Gus. Niku ngoten niku lek umpami jenengan nambani niku niku pripun kados dipijet ngoten napa di Mboten nggih, ada titik saraf yang disentuh. Oh, lek umpami pijat, nggih, lek bukan umpami pijat. mata niku mengke sarape teng pundi? Ya ning matane Nggih, dhewe. kan saraf mata ada yang katarak, Oke. ada yang glukoma, Glukoma. ada yang ada yang silinder, Oh, ngoten. ada yang akibat daripada diabetes mellitus, Oh, ada ngoten. yang akibat daripada vertigo. Ngapunten Gus, nek umpami tuli ngoten niku jenengan saged nambah. Nggih Niku saged. terus mengke bibar saking jenengan kan saged ngrungokne nggih. Lho nggih saged ngeten. Langsung Iki niku, instan. Langsung dadi ngeten. Niki ana Bos. Niki kula etok-etok budet jenengan tambani ngeten kok. Oh, iki ra Sanes, ketok. sanes Niku Gus. jenenge ngentahi. Niki sanes budak. Niki sak menika sampun. Nggih. Wah, wis budak Saged gendong. sedaya. Dadi ten video-video kula niki mboten wonten sing istilahe niku penipuan nggih. Oke. Mulane sedaya niku bisa dipertanggungjawabkan. Nggih, nggih. Jadi suatu misal ada yang sakit ke tempat saya, suatu misal telinga, tidak ada alasan lek no omang kok kumat iki engko percuma lan. Di sini walaupun berobat 10 kali pun, 20 kali pun, bahkan ada yang rawat inap sampai 7 tahun. Niki kulo ingoni, kulo sekolahno, kulo kei pekerjaan Nggih, gratis tis. luar biasa. Penak manggon. Loh, Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Ngoten niku kados penyakit darah tinggi sakit nggih. darat ada yang namanya terapi atau pembelajaran tentang pola hidup dan pola makan. Oh, tanggoku tak gone rene sesuk. Nah, Darah Rasa terus rasa ini- tanggamu, mbokku darahe tinggi tak gone ning gone. Oh, ya bareng karo tanggoku. ini ada kan yang bertanya-tanya ya, ada yang bertanya-tanya, terutama sedaya lapisan masyarakat. Nggih. Gus, sampean temen dah, wong-wong rawat inap bahkan berobat di seluruh Indonesia, Gratis. bahkan di luar negeri kok gratis. Lah, Duit niku. saking pundi panjenengan? Lah niki to. Niku kata pertanyaan ngoten niki. Nggih, Itu Gus. pertanyaan kata. Nggih. Ngapunten. Nggih, duite saking pundi? Kula niki sebelum turun sebagai pengobat, nasihat kakek kula kan nerusaken mbah kula. Nggih. Awakmu sadurunge nulung wong, toton ekonomimu dhisik. Awakmu kudu sugih dhisik. Lek kate awakmu gorong sugih nulung wong, terus bojomu kok ingoni apa? Lah, Betul niku. Nah nek awakmu gak duwe pekerjaan, terus awakmu ngomong nulung wong gratis, masuk akal apa gak ini? Kowe boten. Lho mboten niku. Mulane kula niki sudah hampir 25 tahun, kula niki meneng-meneng kula nggih juragan kembang. Alhamdulillah. Ngoten dadi jin damel wayang ngeten iki nggih dhuwit kembang. Oh, kembang napa? Kembang api napa kembang? Mboten. Entai niki. Ngeten. Entai Gus, pai Kula entai. niki asline Aku tetep yo roh. wonten hubungane kali panjenengan sedaya. Nggih, nggih. Saya ini ahli yang dinamakan ahli menyediakan berbagai macam sarana dan prasarana spiritual. Oh, nggih. Coba kate wong duwe gawe ngoten niku kembang setaman, kembang wangi, bermacam dupa, bermacam kemenyan dan berbagai macam minyak-minyak. Oh, enten nggih. Ngoten. Berarti Dadi kados sajen napa nggih menyediakan. nggih Biasanya kan sedaya. Dadi untuk budaya, untuk keagamaan, Nggih, nggih, untuk perlengkapan kematian Nggih. ataupun perlengkapan orang yang baru melahirkan atau acara-acara wayang ngeten iki sedaya kula bisa butuh niki langsung telepon
dan alhamdulillah sudah menyebar di seluruh Jawa Timur. Sampai kebutuhan orang setelah melahirkan ki wonten. Nggih, jadi saya mempunyai 67 cabang toko. Berarti luar biasa. Gratis. Boten, oh sampean Gratis. lek tukune nggih tekedan nggih Gus, termasuk nggih, kebutuhan orang setelah melahirkan ku napa termasuk pembalut nggih? napa nih? Napa termasuk pembalut napa niku? Pembalut. Nggih. Iya to iki. Apa? Awal melahirkan bar melahirkan kudu Pertanyaane. dibebel ngono. Oh nggih sedia. Oh, sedia. lho iku lho, Jo. Dadi nggih wonten sedaya wonten. Nggih. Dan mulane kula niki walaupun sebagai seorang peruqyah nggih. Tapi saya tidak melupakan yang namanya tatanan budaya adat kita. Luar biasa. Tepuk tangan Kak Gendut. Tetap kita tidak boleh meninggalkan budaya-budaya kita dan kearifan budaya kita, termasuk kita harus melestarikan dan menjaga yang namanya budaya seperti ini. Betul. Wayang, Mbak Ibu Sinden, Mbak Sinden, adik Sinden, dan kita wajib untuk mendukung dan kita doakan bersama agar budaya Indonesia, terutama budaya kita sebagai budaya Jawa, nggih, kita berdoa bersama agar semakin jaya dan kembali bangkit di bumi Nusantara. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Berarti sedaya mau weneng kabeh ngeten iki setuju. Setuju. Gus kali niku kula nderek tanglet. Jenengan kan konsultasi supranatural kan melayani. Niki ampre bojo telu iso urip rukun sak omah napa pripun Gus? Lah niku kula mawon nggih bingung ya. Kula dhewe mboten wantun. Lah iki. Napa malih nggih nuwun sewu. Nuwun sewu kula niki warga wis sedaya semerep kula. Nggih. Kene apa sih Gus? Lah duka. Nggih sampean niki sugih. Kene apa Gus duwike sampean akeh. Kok gak wani rabi maneh. Lah. Piye? Sak temene nggih kula duduhi. Nggih, pripun Gus? Sak duduhi. Gak enek critane wong bojo loro iki iso urip bahagia. Kowe lho ngomong lah duka. Cerita temen kula niki. Lho, Gus nggih. Lho wis tak kepingin terus sing jarene no TV bojo loro rukun sampean semerep. Bujuk wis ta lah. Loh, kok sakit? Aku rodok tahu wisan. Ora mungkin wong sugih duwe duwe akeh. Wis ta lah. Percuma. Mulane kula niki saged seneng sedekah, seneng ngekeki wong percuma. Misale kula niki dhuwit kula kuwatah saestu. Nggih. Tak celengi sing pol wis itu dhuwit bendina. Ngapunten. Misalnya pendapatan saya sehari mamane 30 juta ngoten nggih. Umpamane ngoten nggih. Umpamane lho niku. Nggih masih temen nggih mboten semerep. Ngapunten. Ini dalam negeri dalam hati kula niki. Nggih. Nggih. Dadi gawe apa sih dhuwit tak lumpukno iku? Umpamane aku mati, bojoku ya dirabi arek. Walah boten. Awake dhewe iki gak ero lho matine kapan. Lho iki temen. Terus sampean niki sugih, duwike kok lumpuhno akeh kok kekno anake sampean. Anake sampean gurung mesti amanah. Sedangkan Rasulullah wis dawuh, donya sing gak tau entek, donya sing gak tau ilang, ya iku mang sing wis dibelanjakno nang ngene toko-toko wong loko sajane gak payu-payu iso nyekolahno anake. Oh, membantu sesama. Awake dhewe ketemu wong gak duwe, senajan gak iso ngekeki dhuwit ngekeki pangan, gak iso ngekeki pangan, minimal iso bantu tenaga. Iku sing gak bakal ilang. Sedekah. Wis sedekah iki ora nek ukuran jenengan dhuwit. Ngoten nggih. Gus Dedi menika seneng sedekah. Seneng sedekah. Ngeten nggih. Niki pun niki kula niki mboten anu nggih. Kula niki lek nyepeng dhuwit ten mriki. Pundi? Alah mboten. Nggih umpamane nggih, umpama kok entek dhuwit kuwisan. Mboten percaya kula. Umpamane nyekel dhuwit nang ngene mriki, kula niki mung angen-angen iki tak kena sapa iki engko. Lho mawon. Lho, Sing paling penting kan kados dalu punika acarane santunan anak yatim piatu. Kula Terus yatim, matur-matur kula lek yatim, dhuwit kula niki. yatim, kula yatim. Oh nggih padha, sini padha. Lho padha, Pak. Dhuwit lek tak delen nang ngene sak tak lumpukno. Nggih percuma, dhuwit akeh percuma. Ngapunten Nggih. umpamane
nanggone karaoke yo gak pantes. Oh, Terus MLC ya wis gak pantes. Ngeten napa, Pak? Lho, lah yo mlebu TV. Lah saiki angen-angenen dhewe umpamane Gus Dedi wis menjadi seorang sosok pemimpin, sosok panutan. Kira-kira nggodha sampean paribasane. Nggih. Ayo tak tukokno BMW. Fortuner umpamane. Fortuner. Tapi tak sir kira-kira pantes ta diwasi wong akeh. Pantes. Oh abrak. Boten pantes soalnya panutan nggih. Semisale kula niki demek ngeten wong wedok ngeten. Umpamane dipoto wong piye nasibe anak kula. Iku ta anake Gus sing iku ta anake Gus sing bujukan niku. Leres niku. Nggih napa mboten? Nggih. Ini semuanya adalah demi anak dan keluarga saya. Betul. Nama saya jaga. Ini asline nggih demi panjenengan sedaya. Nggih. Saniki umpamane kula niki kena masalah pencabulan, kena masalah penipuan, sampean jejer kula ngeten. Gel prigel, apa jeneng Mbak Niken sampean jejer sampean sing bujuki keluargaku iko ta. Iko ta sing demek susune pasiene iko ta. Ya napa perasaane sampean? Isin kan tanggapan wonten mriki? Mboten lah dibayar ya. Wah, mesti padha ae. Inilah suatu alasan kula saya termasuk menjaga diri saya, termasuk juga sama juga menjaga keluarga saya, juga menjaga panjenengan. Isin lah awake dhewe iki dadi panutan wis kadung foto karo Gus Dedi. Wis kadung foto karo Gus Dedi terus kabare Gus Dedi melakukan penipuan. Terus kabare Gus Dedi melakukan pencabulan. Terus Gus Dedi melakukan daripada pengobatan-pengobatan yang melanggar syariat Islam. Lho niki pun kula jaga tuang walaupun fitnah napa mawon alhamdulillah bisa kita lewati. Amin. Monggo niki napa Nyanyi Gus. Jenengan badhe nyanyi napa Gus? Jenengan kedah nyanyi. Gus nyanyi Gus, dirasa Jenengan ngoten. kedah nyanyi. nyanyi. Pokoke hukum teng panggung niku lah mboten nyanyi nggih joget. Nek gak joget Tapi nyawer. kula mboten saged wayang ngeten iki. Kula niki senyum dan perang isoe. Napa Gus? Senyum dan perang. Mboten napa-napa Gus. Tapi kula mboten sangu. Yo transfer mawon ta. Nyawer. Anu mawon jenengan anu mawon malih lho mengke balik mriki malih. Oh, nggih monggo jenengan mawon lanjut nggih. Nggih jenengan anu pendet tarik tunai riyen. Tarik tunai riyen. Nggih, monggo Nggih. nggih. tenan po ora Pinggir itu. to. Bahasamu Jenengan tarik tunai riyen. Oh, tarik tunai riyen. Nggih lho. Nang ndi? Lho lembut. Anu Gus, mengke Niki kula kula utangi. nun sewu nggih, nun sewu. Kula niki mboten kenal bank. Oh. Kula niki mboten gadah ATM. Oh. Demi Allah kula niki misale dhuwitku akeh kula niki mboten tau demek. Kula niki mboten tau sekolah. Dicekeli dhuwit percuma gak iso ngitung. Oh nggih titip nek kula Nggih. mawon kalian iki. Pun paham. Niki sampeyan tanggetaken keluarga kula. Kula Nggih. matur nuwun Pak. Dadi Nah, niki lho. Kang ngitung ngene iki lho. Wah ngene iki lho sak. Lah Lah kok diwene rono? Oh dibagi lho Gus. Dibagi niki. Ora ro dhuwit ro biru-biru Niki disai. dibagi nggih. Wis cekelen kono nok, cekelen. Mbak Nik kan iki duit. bingung. Masih Gus Dedi iki piye sih kok gak ngerti dhuwit iki temenan ta gak sih? Monggo sampean tangget tiyang lingkungan kula sedaya. Oh. Usaha kula kathah, tapi kula mboten saged hitung-hitung. Tapi Mboten ngene saged, kula mboten tahu sekolah. Nggih, Pak nggih. delikne arta teng pundi biasane? Kula niki kula ada glangsing. Kaya awakmu dadahe glangsing jo. Enten sing ngatur piyambak, enten sing ngatur piyambak, nggih nika sing ngatur nganyer-nganyer nika kabeh nika. Oh menika. Nggih, sedaya. Siap. Kula mboten ngertos dhuwit. Kula niki mamane kebiasaan sampai saat niki nggih saged ditang. Misale mangan tek 50.000 dhuwit 100 ya tak kon ngepek susuke. Gak ero aku piye. Nggih, luar biasa. Kesuwen ngenteni susuke niku. Nggih nggih nggih. Ngoten no, nggih. Matur sembah nuwun nggih Gus. Matur Mugi-mugi nuwun. Kula sampeyan jenengan nyanyi nggih kula. Nggih. Kula tak ten nisor Nggih nggih mugi sehat selalu. Amin. Nggih, matur Mbah Nun Gus Dedi. Nggih, Masih bersama Gus Dedi. Nggih nggih. Nggih. Gus Dedi tiange ancen ya grabiar
ya semana. Makane sok ben nek sampean golek bojo sing kaya Gus Dedi lho. Ora, enggak. Lah nyapa? Gak nyekel itu, gak nyekel duit, gak ro hitungan penak to nek bojoki sok ben. Enggak. Lah kok gak gelem nyapa? Enggak apa-apa. Kok gak apa-apa. Kok dijak adol kembang api. Heeh. Ngawur kembang api. Nggih. Broto niken Pak Ijo. Nggih. Ki meng sing ngatur pendanaan Gus Dedi ki wis sing para-para jumeneng. Oh, nggih. Berarti yang berdiri di sebelah pojok sana. Oh, nggih. Oh tenang ae engko kabeh munggah engko do nyaweri Wah, kaya bapake. Luar biasa nggih, nggih, pun monggo. Heeh, tembangke dhisik ya nak ya. Ayo. Ah, sing apik. Yo. Sola-sola Mas. Sola-sola. Heeh, selak sola-sola. Sedeng masjid e. Selak para eruk jare. Para esuk, para ero. Pasa ero. Alah tunggale. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun, genduk niken istirahat dhisik ya nak. Ya. Istirahat dhisik ambil Wah, nafas nggih. Wah, jan hebat ki meng wis ana bintang tamune genduk niken jengkar kula palungguhan Leres. nangkani tetembangan ana loro. Ya nggih. Iki uga dijengkarne bintang tamune. Wonten malih nggih. Loro nggih. Nduk Prigel. Wah, Siap. jan apik. Prigel, Wah, penuh Pak Ayu. dengan full bintang malam hari ini. Leres nggih. Bengi iki jan full reoni. Reuni full. Niki padha wae reuni keluarga. Jan reoni sindiane Pak Degleng zaman semono iki. Oh, sindene. Luar biasa. Biyen kuwi Sing pundi? Cici kuwi biasane lek lungguh ning dhuwur kotak. Pundi ta? Sing pundi ta? Kae nomor 4 kolor. Oh nika. Sing jenenge sanjange sering ngompol riyen. Iya ya kuwi. Oh, nggih niki. Wah, jan lek anu ning dhuwur kotak mbiyen bagiane. Nggih. Lah nek sing niki sing pojok ki ambak nika. Kuwi Sugiyane. Oh, mangkane. Diwet-wet nggih. Wet-wet. Nggih, mboten apa-apa. Jengkar saka Pangelungguan. Nggih, monggo. Genduk Prigel. Sepote Cak. Sepote Cak. Yo! Masih bersama Bagian Musik Indonesia. Iya ya. Sugeng dalu Mas Predi. Sugeng dalu Nok Cahayu. Pripun kabare Mas? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Awak dhewe soreoni ya Mas. Riyani jar bengi iki matur nuwun karo Gus Dedi. Nggih. Masya Allah. Aku sik kelingan. Piye, Nak? Biyen ki tatanane lenggah ki lho Mas. Heeh. Ini Niken ya ta? Niken, Niken. Terus aku, terus Anin, terus Nyanyu, Nyanyu. Terus terus Bareno, biasanya Mbak Mary, biasanya Mbak Iing, oh ya. Eli. terus Elin, terus Mbak Iit, terus Bu Sri. Terus ki Kalian sinten niku Bu sing nyun sewu? Daleme gerobokan niku Bu sinten asmane? Bu Omas. Omas Mati. Masya Allah. Oh iya Dek. Lali malah bose lali. So melu sora lho Mas. apik. Ya. Saiki generasine wis beda ya Mas. dipun Saiki bagus. bariki Gandhi terus sapa Nisa, Adia. Jan apik cilik-cilik. Wes. Keluarga seni ya. Keluarga seni. Sampeyan kok sampai wapal formasine sinden iki pirang puluh tahun derekno. Lho. Mas Adi. Sik kelas piro ya Mas? Kelas aku ya? 5 SD. Kelas 4 kelas 5 SD aku wis nderek Pak Degleng. Berarti mulai indil-indil sampai ondol-ondol. Ondol-ondol piye to? Mulai cilik sampai gede. Iya. Aturke napa dalu punika wonten Nggih. Gus Dedi. Matur sembah nuwun kagem Gus Dedi. Mugi-mugi Gus Dedi padepokan sapu jagat terus migunani ya Mas. Amin. Gus Dedi tansah pinaringan kesehatan, rezeki ingkang lancar, berkah barokah. Allahumma Amin. Saged berkahi dumateng sedayanipun umat Mbak Prigel. iya Mas. Alhamdulillah awake dhewe Terus iso ojo kumpul. lali Mbak Prigel, sering santunan ngene anak yatim. Yatim. Nek saged saulan pisan mengke wayangan nggih Gus nggih.
Tenan wis Amin. biasa isih. Ya wis diasih. Iya wayangan dalange Mas Freddy sendene iki. Ya, betul. Bangga. Bangga. Musisine kae agane iki. Gus Dedi mung ya wis paring dawuh. Nggih, pripun? Wayangan digawe agenda tiap tahun. Wah, luar Luar biasa. biasa. Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Nggih, nggih. Tiap tahun lho, Jo. Iya, wong. Iki engko rencanane wayangan di tingkat loro. Dadi ngisor wayang, dhuwur wayang. Dadine kaya apa ki? Lha ya wayang tingkat ngono maksudnya. Ora ya ayu bayupen sing dhuwur. Tema opo? Ki tema piye? Apik iki lho. Gak jelas kok wong iki. Ya ngaten apa, Nduk? Nggih. Nembang nggih. Ya, ya. Nembang iki mengono Ngaten pamundutan ya. gendok Nggih, bregel apa? saka panitia. Gambang kiwa iki tembange piye nok? Oh, gampange ning kiwa. Sikiaraning nyawa asik-asik kowe lho. Pokoke nek Terus asik-asik. Nirmala. Sumanding sampun. Semanding wis. Semanding sampun. Weekend. Yo, iki ben padha Banyuwangine ya. Wah, masuk. Apik iki. Kowe joget to, Jo? Minggu sik, Mbah. Wah, aku wis joget. Ora iso joget kok yo nyang. Lah kebutuhan kok ngawur iki. Lah dhek rene ra kon joget kok. Lah iya. Aku neh akhir sih. Iya potong bonmu bendino ndek iki. Ya ora kuntek dino ki. Ya nyilih bawane kucung ya, Mbah. Nggih. Nyongo. Nyongot iki jane. Nyongo. Nyongot. Nyongot sampean iki piye to ya? Aja. Jomong ewe tak iki lho jaya yoga-yoga. Yoga-yoga. Wis bar rasa gatekne yoga-yoga ki. Wangi minggu Sampeyan sing anu bahasa Indonesia. Apa, Nduk, Mang? Wengi minggu. Malam minggu. Ya. Apa itu bahasa Inggris? Minggu malam. Minggu malam, bahasa Inggris ya. Next Sunday. Oke, aku sing basa Jawa, sampean Bahasa Indonesia. bahasa Indonesia iki bahasa Inggris. Ayo, coba bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya. Tegah nendra tetap wungu cegah nendra tetep wungu. Menahan mata, enggak usah. Kok menahan mata piye to Mas? Menahan ngantuk. Nahan ngantuk. Nahan ngantuk biar enggak tidur. Ya, sampean. Sleep call. Apa kuwi? Kok iso teko sleep call? Sleep tidur kali nyandak HP video call kae. Dadi arep turu kae ra sedo ngantuk ta. Sleep Oh, call. sleep call. Kok penak Lah men mosok sleep saiki call? tok. Wis kuwi anake gelem ra gelem ya kuwi. Ucup peru watan. Ucup perwatan. Oh, ya ruwatan iki. Maksudnya atau tujuannya untuk ruwatan. Bener. Ayo. Kowe Tradisional Javanese. Apa Jo? Tradisional Japanese. Apa kuwi? Japanese to. Japanese po NX. Japanese. Tradisional Jawa lho maksudku. Oh alah. Javanis loh ya. Pokoknya Inggris ya wis. ya wis sak karepmu Ya, Mas. sak pethoke kok. Ngapa nggo Inggris barang. Lan santunan anak yatim. Dan santunan anak yatim. Acarane iki santunan anak yatim. Santunan anak yatim sambil ruwatan. Iya, coba kowe. Kids is dead. Deh. Apa kuwi? Kid is dead. Kids iki anak. Is dead iki mati ngono lho. Dadi anake sing iki mau mboke pae mati ngono. Ngawur Jan ki sak is jeblake dead. nang Inggris. Aku ora tau ning Inggris kok. SD ra tutup Ya, ya, Pak Ijo. kid is dead. Gelem ra gelem yo kuwi. Padepokan sapu jagat terus piguno. Apa Mas? Padepokan sapu
sapu jagat selalu berguna. Iya, terus kowe Sapu jagat yo opo ya? sapu jagat ya pangga. Sapu bro. Mungkin mereke. Sapu Jagat ya apa? Jagat iki word. Apa berat? sapu jagat yo. Padepokan sapu jagat semoga selalu berguna untuk masyarakat ya Mas. Happy birthday. Nah, kok happy birthday kita? Siapa ulang tahun? Pokoknya ulang tahun kan seneng-seneng berguna ngono lho. Happy Ya wis birthday. sak karepmu, Jo, paijo. Aku ora tau ning Inggris jadi dipaksa Inggris. Ayo. Iya. Gerajakan mawon, Mbah. Wah kalau joget Yo to. joget to, mau jaluk Banyuwangen diganti kuwi wae. Aku nek sing joget. Iya to. Sikilku lara aja. Ini Ya. jadi nambah ora ini. Spesial kagem padepokan sapu jagat ya. Sapu jagat Kagem Bapak Gus. Gus. Spesial kagem Gus Dedi. Sing bagus dhewe. Iya. Iki mengacarane santunan anak yatim. Nggih. Iki yahene iki bocah cilik sing isih ndelok wayang ngono ora. Lho lah niki Kula Wah, lah kuwi wis ora cilik neh. tapi nate cilik ngono lho kula. Dhisik tau cilik. Jajal yen ana kon munggah rene. Nggih. Nggih, Ibu, Bapak, Mbok bila Wah. wonten larealit saged minggah mriki. Wah, jan Nggih, kene. napa nek kirane kegedean mriki diketok sikile ben rada cilik. Niki tidak berlaku untuk lansia nggih. Wah, kudu bocah cilik. Cah cilik. Dadi cah cilik yahene sih delok wayang ki perlu ya Lah niki lho. disangon. Cuwilik nika. Enten Nah. dito. Wolungguh Pak Ibu tak kira cilik ya, Pak. Iya to Mas. Oh, ana. Ana. Wonten. Pundi-pundi, Bu? Monggo minggah mriki. Ndi to, Cah? Boke rasa melok. Dadi awake dhewe kudu nurun nulat karo Gus Dedi. Laras. Gus Dedi ki karem sedekah, yen ngono aku kudu gelem sedekah. Berbagi dengan yang berbagi lain. dengan Luar yang biasa. lain. Siap. Nggih. Lah kaya ngono to, Nduk Gel. Nggih, Nggih. leres Mas Fred. Ayo, Nduk. Pundi? Pundi? Kalian jenengan, Bu, minggah pisan mboten napa-napa. Enten. Nggih. Tah cilik. Nah, upami mboten Nggih, karo mboten Pak Bisa. wani dhewe piye? Nggih. Wis Digendong padha. ra apa-apa? Gak apa-apa, Apa-apa. mae digendong, mae digendong. Monggo minggah mawon. Lah, ngene lah. Monggo digendong mboten napa-napa. Nggih. Enten Wis, malih mboten. iki wenehno ben tinggi sangu sekolah. Oh, mekaten nggih. Mung siji. Namung setunggal. Nggih niki kula potong separuh dados separuh. Lho Piye to, Mas? aja ora Aja to. kena. Matur mbah nuwun. Ya yahene putrine jek purun mirsani biasa. wayang kulit bocah cilik ben ngerti karo budayane awake dhewe. Laras. Niku enten ora mboten teng mriko. Sing ndi? Sebelah kanan Belah kanan. Wonten, Bu. Oke, sangoni Oke. meneh. Wonten Wah, malih, monggo. Jan ora apa-apa iki awake dhewe ya kudu andum rejeki. Ya. Lah iki cah cilik. Ha iki lho. Kuwi jatahe sejo akeh dhewe. Wong minggone iki. Ayo wehna aja. Nggih, Apa Mas kagem Broto? sinten? Heeh, wis. Wehna. Jo bebas iki. Ya, kanggo sapa sebelah kiri? Ah, iki lho, cilik iki lho. Kudungannya lho, Jo. Putih iki. Tahu lho Mas. Mriki. Kayak cilik Iya. tapi umur kayak jane ya. Jane ponakanku mu tak jake. Kae lho Ngopo sing adewe? gawe baju kuning kae digendong kali ya cilik Pundi? jalukno nek. Mriko. Kae Oh, ya, lho. ya. Jo. Kuwi bene jalukno nek. Oke, tunggal malih. Jaluk maneh. Ya. Wah, isih oke aku nurun No, Gus apa Dedi. ya? Dalang Duit laris tak kok. ge apa gitu, Gus? Duit ge apa? Tua Awake tak. dhewe kudu diwenehke ge sedekah. Enten malih mboten? Heeh. Nika lho ngajeng adik nika. Gak apa-apa Mas Broto. Wajan. Brot sitok gitu rokok, Brot. Enten malih mboten? Ndi? Oh, cilik apane jentikane kuwi cilik. Enten malih mboten mriko? Oh, mriko lho adik nika. Ngajeng nih. Ayo Dek, iki Dek. Iki lho. Rene, lah ngono kek mangku Loro, dinane. Mas. Kon munggah. Cek enek 10 kas jalukno nek. Lho tenang ae Gus Dedi jek nang kono kok. Iki padha yu iki sitok. Padha wis. Wah. Jo, kon munggah rene sik, Jo. Sing kaos Munggah, biru. munggah rene, Ah, kaos rene. Ta loro munggah sik. Sini le. Mana? Lah, Terus ngarep sik ayo. kene ngarep. Ah. Ndang rene. Sumpah ya. lah kowe loro tok. Aku yo duwe akeh ngene iki. Nah, kene. Nah,
Iki diperengne ya Cah Bagus timbali Ya. sapa jenenge? Sik, namanya siapa? Gilang. Namanya? Gilang. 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 Oh iya. Lah sing kae. Nggih, Gilang bapaknya namanya siapa? Torik. Ning kene gak wonge? Mboten. Oh, gak ning kene. Sesuk kon rene ya. Berobat ngene Gus Dedi ya. Lah nyapa bapak yang Oh, Pak menyapa gak apa-apa kok toh? berobat. Sehat Pak ya? Yo iya. Sing sapa Ya, jenenge? sing kedua namanya siapa? Alif. Alip. Alip Pak enak ora? Apa jenenge? Ali PTKA lho iki. Pak jenenge sapa le? Husen. Sen anakmu Sen. Koyo kancamu. Ya iya ki lho. Wah jenenge Gusen. Kelas berapa Lip? 4. Kelas 4. 4 MI oh ya. Lagi Seneng kelas- nonton kelas- wayang ya? Ya. Bocah bagus-bagus Sampean ya. seneng nonton wayang? Mm-mm, Seneng nonton wayange apa alhamdulillah. sindene? Wayangi. Oh wayange. Wayang. wayange. Sesuk sekolah lho Cah Bagus ya. Heeh, Iya, iki tinggi iya. sangu. Ki piro? Kurang sitok, Pak. Lah, tambah lho. bocahnya. Eh? sitok. Namung setunggal niki Oh, mau. siji. Heeh nggih. Sumpah sik sitok. Lha yo kene kono iso kalung to, Jo? Aku iki diwehi loro tok tak kene kono sitok. Wo ngono. Ngono arepe dijole dikreketan jare wong-wong. Bangeten jenenge. Ya, Iya, ya. nggih. Isih neh ora? Kowe disangokke. Nggih gila, sesuk nggih sangu ya. Dadi sesuk aja dintekne nggih jajan. Nah, aja tumbas es ya. Sesuk tumbas sing gak gare watuk. Nah. Ciki-ciki ya ora oleh. Ngono iki langsung cuh ngono. Ya, sesuk nggih sangu. Ya, ya kekno ngono kok. Oh ya njaluk. Wah, senengane meri arep. Lah mau pentelengi lho, Jo. Bocah cilik. Puluhan cah lurus 10 ngono lho. Lho. Kok ngene, iki tak susu 10. Piye? Kuwi bagiane wong iso dijaluk. Nah, nyahi. Makasih ya. Makasih ya. Sekolah sing pinter. Ah, Soben lak gede. Aja ndelok elektron ya. Lah nyapa to elektron kesenian kok. Lah iki kok 20 entek iki nyawer to. Ya mbok ben. kuwi jan Terima koyo kasih, Pak Ijo Ale. jaman semono. Makasih. Ya. Pun telas. Loh, lah jene Lah, pulang ngoten dompet. iki. Lajit ditolak kabeh. Oke, Jo. Oh, yo kene. Gus. Tambahi nggih, Gus. Lah alah, memang Lah jalan niki gusen lah. Iki jane nek cah cilik mlaku rene kok sireng iki. Di. Oh ibu. Udu Mas, udu Mas. Wah, iku wis manak piro. Nyok iki Cek papat. Lah cek papat. Ya, cek papat ayo tasik Masih sekawan empat. iki. Pundi sing lari-lari? Ayo. Kuwi lho Mas, lanang ki lho Mas. Gitu. Iki Oh, lha ngarep iki karep ya enek aja coba. Wah, iya iki cilik rene. Oh, ya anake kuwi kok. Ora apa-apa. Timbil kula duweni iki, timbil dalange. Ya. Ya, Le. Ah, wis enek. Malah nyapa to kok Ah. nangis. Ya kene. Sik turah loro, Jo. Cek turah piro-piro, Bro. Sing nyelentem, sing nyelentem cilik iki. Pundi malih? Niku Adik mriki. Belok kene. Ayo. Salah turu. Turu ra oleh lewe. Lagi dudu sing lambe kuning mang ta Mas? Kita salin jaket aja ijo. Salin jaket. Ya, Padha wong. Wong padha. Ya cek loro, Jo. ibuke njaluk dhuwur dolange keto. Aku ora diwehi ono njaluk. Tasik kalih, monggo sing beto lari alit. Iki cilik tapi ketoke tuwek iki. Hah? Ayo gak apa-apa kene ayo. Ada yang kenal ki lho. Untune gigis. Ya, ini 1. Nah, kelas berapa? Kelas 1 SD. Wah, SMP. Semono SD ki piye to, Lek? Mas Dul sakmu ora ngentekne kok. Ya, di situ aja. Dina. Wis tuwek iki. Iki masa Nek cilik. wae. Jo. Wenehno Mas tukang son kae. Nah, oke. Sing ndi? Monggo Mas. Monggo Mas. Wis sason ki lho. Mas, Lah iki. Susu 10. tukang sone ning piro? Tukang sone ning piro? Eneng piro? 5. Oh, tukang sone gangsa. Kurang papat. Gangsal, Pak. Ini. Rasane gangsal. Ayo yo. Tenan to entek. Iya, piye to jarene akeh? Sedekah kok setengah-setengah. Alah. Sedekah kudune full. Full. Kabeh tak fullne, Jo. Lah niku amplop niku dikekno pisan. Kabeh tak fullne iki mung wisan. Apa karo
HP diwehke. Tapi didol sik. Ya. Iki tanjake genduk prigel karo genduk wiwi jumeneng saka Palungguan. Paring tetembangan. Duet maut iki ya. Ora usah maut to ya. Dadak maut barang medeni kancane iki. Yo, spoti Mas. Yo spoti. Piye biar piye. Kurang sak jrengan kaya gak dikai. Kok yo ora kompak karo kancane to, Lek. Jane le budal bareng lho. Jane budal bareng ya. Sugeng dalu Kang Mas. Heeh, wilujeng dalu nah. Jen reoni tenan Mas, bunga hatiku. Siap. Sama dhisik berarti anggota kene. Anggota no. Anggota kabeh. Piye to? Reuni yo. Piye to? Akon awal karir dari Siti Jun. Jan, kok kecantol dalang nanda ceritane piye? Lek kuwi rahasia. Terakhir wis jodone kok piye sampe. aku kelingan main ning Mojokerto. Heeh. Mulih ki udan. Iya. Iki wiwi ora ana sing ngeteri tak gonceng ning dhuwur koper jan kaya manuk embet. Tenan ta Mas? Jadi eling to Mas Janduk. Wah, jan bocah iki aku ngono. Perjuangan ya Mbak Wiwi. Iya, betul Kita sekali. itu bukan dari nol lagi, tapi dari Iya. min ya. Min sekali. Benar. Bukan Masya Allah, pewaris perjuangan. perintis ya. Budal tanggapan kelambine pramuka jadi. Iya bener. Bonceng ning tengah ngono kae yo. Parang istirahat gendho. Oke, kersane ambil napas. Perigel karo gendho wiwi. Mbak Wiwi, iya luar Wida. biasa. Wida Bahtiar. Nggurine nek Bahtiar. Lagune dasare yo enak. Denok mlejo. Awakmu iso nyanyi lagu kuwi? Iso. Sayangku Sing ayu dhewe Purun napa bakal bakal tak usahake. Terus? Modal bensin seliter, motorku tak starter. Kok kuwi? Kok adem ta, Jo? Sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahake. Modal bensin seliter, Motorku tak starter. tak ampiri terus tajak muter. Muter-muter. Waduh, ram playune. Waduh men Jo. Iso kok iso tekan didik kompot barang Wis yahmine. Kripik gedang, kripik telo. sithik dang sing penting rata. Waton ning merata dadi gegojekan guyon hiburan kecanda. Lakone wayang ya tetep kecanda. Tembang-tembang ke kecanda. Kepareng istirahat dhisik. Laras. Nggih, kula ngaturaken agung ing panuwun. Nggih, nyuwun dawas pamit. Mengke panggih malih wonten Lintu Wekdal. Lah mengke pripun niki? Goro-goro? Tetep ngancani. Gampang mengke. Oh nggih, pun Rasane bebas. Tutuke lakon riyen Mas Adi. Sing penting nutuki lakon. Siap. Nggih. Iki cakile mung melu ora cakil. Lah nika cakile. Cakile kesel. Niki. Tak leren. Iki mboten sah pasang supak pun langsung dados cakil niki. Heeh. Wis ngono matur mbah nuwun. Nggih, matur nuwun sanget. Nggih, Cak Paijo. Nggih kepareng istirahat dhisik. Ngene yo, Nduk. Piye, Yung? Krana awake dhewe nutuk nelakon enggal-enggal cumedhak marang bendaramu. Dina iki nggone bendarane nandang sungkawa sing kaya ngono. Heeh, Yung. Ya yen kaya mengono awake dhewe enggal-enggal cumedhak marang bendarane.